Yo, kalau pasang wungu, mbok menawa engko mencelok ning klambi ireng. Nah, sing nggo klambi ireng sapa iki siap-siap. Ajenggala. Ajenggala tangi tangan. Bijone kelambi ireng. Penjelokane budake Pak Nano. Yeah.
Ojo gelek tangi nanan. Kan ngenti-ngenti. Iya, kok pengin macet iki jare ya. Heeh, lejeh-lejeh kena. Heeh. Mbok menawa cocok niku beto wangsul beto kondur mawon mboten napa-napa niku, Pak. Sik dipakani ya. Tak gaweke meneh nggo sing ning omah. Nang tinggi mau. Hilang meneh. Ojunggala. Ojunggala belum patung tangan meneh. Wae nek isih bujang. Apa yo isih bujang Mas e? Takoni jan. Isih bujang ora? Ku anake loro. Bujang ning kene ning omah yo. Aja mbok foto. Kok sing ning omah geger piye? Iki sing bujang iki nang kene. Nggih. Kowe bujang asli. Yakin. Kalau kok ini aku bujang. Bujang ting-ting. Aku urung manak. Ojunggala. Ojunggala tangi manakna. Arung gondori yang kandru. Cipi barang iki lungguh ning kursi nganten aja-aja beli mengko njaluk piye iki ramane. Ealah menungsah. Malah turu lah jan wis ditenteni nang ngene gobyos ya. Ya wit mau bengi saka kepen langsung mrene durung turu. Sekono lurung gonceng kepenak. Wis kudu lah. Kau yang waya rapuh urung tangi. Ojunggala. Ojunggala tangi mangapune. Pratodone, oh cepat jodone.